Mbak, tak kira bojomu ganteng tibake kok elek ya. Le, goreng peyek nang wajan, mending elek to nggo ra doyan. Wis umur, Nak, kapan rabi? Santai, Mak. Jare bapak wong lanang menang milih jodoh kok. Lah wong pakmu bentuk kok mau turut, tak kandhani wong wadon ya menang nolak, Nak. Sabar yo, mantanmu dirabi menungso. Tuku asem, tuku tumbar, tetep mengsem senajan ati ambyar. Calon istriku sayang, ojo kuatir senajan aku cilik tapi rasanya dijamin. Ora percaya, mancing iwak entuke boyo, pingin enak ya golek sing dawa. Walah, kok larang tenan yu. Ngene lho, Mbah, ngaret suket gawa tumbar, yen ora rapet ojo mbayar. Kok bae. Piye Mas, terbukti para khasiat rondoku. Rapakat tenan, sandal jepit kecantol pager, pas mau jepit sikilku geder. Kan. Cek kuat bal-balan pora, engko ndang kena linu. Loh, ana tamu kok buah alpukat, senajan rajamu tetep kuat. Neng, mau nerima serve abah atau nerima servis abah? Mumpung lagi duda. Mas iki undanganku. Mau tinggal rabi, Dek. Iya, Semarang kali ini banjir, wis dadi mantan rasa dipikir. Ngerti ngono tak gancos sik. Lho Le, iki pacarmu toh? Iya, Mak, mantumu. Raupo sik terus ijolno. Santai, Mak. Bunga sepatu, bunga dahlia, kalah ayu menang setia. Nek iso jawab tak imboi. Wow, Barang cilik apa sing iso ngetokno menungso? yo iku, Dek. Ngeres. Terus apa? Bel pintu iku lho. Mas, otakku berkata ingin piknik, hatiku juga berkata ke pantai. Tapi, Dek, Tapi apa? dompetku berkata lagi gak enak badan. Mas, ndang tidur udah malam. Apa? Kurang dalam. Mas, bangun. Udah pagi. Hah? Nambah lagi. Jika kalian capek dengan pekerjaanmu, istirahatlah. Jangan memaksa keringatmu mengucur deras, tapi kalian juga harus siap jika dipecat. Piye? Godong kencur dibabati, wayake mancur kok diinggati. Udan ngentasi kumbahan kuat baleni pora. Ya kudu dibaleni. Lho, Dek, pengen sida dijodokno karo Duda Sugih. Iya, Gresik Surabaya kalah dhisik aja ngresulo. Ya wis, Bojonegoro udan deres, Gusti Allah sing bales. Nek iso jawab tak ambung neh. Oke, Barang cilik apa sing diumek-umek iso gede? botole cak man. Ngeres. Lah apa? Kerupuk digoreng kok lho. Nek iso jawab tak rakut. Oke, Barang cilik apa sing diemut marek ngeses-ngeses? yo iki. Ngeres. Lah apa? Ngemut rokok iku lho. Dek, ayo bal-balan maneh kaya mah bengi piye? Wis ra sudi. Iwak botok dipangan Cak Parno, coplak-coplok pegel demakno. Nek iso jawab tak ambung. Oke, Barang apa sing durung mlebu cilik pas metune balik cilik? perkutut. Ngeres. Terus apa? Benike klambi kok lho.